Mengapa kita Aswaja ini memilih dari fikihnya Syafi'i kok bukan yang ketiga tersebut di atas? Itu yang nomor satu. Yang nomor dua. Kenapa kita mengikuti Imam Syafi'i, Gus? Sebenarnya bebas. Panjenengan lan kula fikih pun badhe dari Imam Hanafi boleh. Karena kenapa? Bukan kok yang lain salah, enggak. Tapi gara-gara memang Imam Hanafi yo mujtahid mutlak. Ibaratnya sopir sing entuk SIM temenanan, mboten nembak. Nek kula niki lah entuk SIM tapi nembak, entuk ngilmu tapi cara cepet lah. Be ora mungkin padha karo Imam Hanafi. Imam Maliki yo memang mujtahid mutlak betul. Imam Syafi'i yo memang mujtahid mutlak betul. Imam Hambali nggih ngoten. Sehingga jenengan badhe nitih bis teng pundi, Surabaya, Ngawi, Ngawi Solo, men numpak Mira yo Mira diakui, numpak Eka yo Eka diakui, numpak Sumber Kencono yo diakui. Wis mang milih. Pengen bendino, pengen bendino istighfar, numpak Sumber Kencono. Astagfirullah, astagfirullah. Sebab napa? Ngeten. Bendino istighfar jenengan numpak Sumber Kencono. Astagfirullah. Innalillah, Allahu Akbar. Nyalip tekan, astagfirullah, Sumber Kencono. Niki mboten ngece, namung dame tinggi guyon mawon nggih, kesane jenengan mboten ngantuk. Lalu, kenapa, Gus, kita ini kok ikut Imam Syafi'i? Kenapa? Karena delalah yang pertama kali dakwah di Indonesia adalah ulama-ulama Hadramaut. Jenengan dek wingi mesti mboten rawuh pas Habib Muhammad. Rawuh mboten jenengan? Senin kemarin. Jenengan Senin kemarin rawuh mboten? Saestu. Habib Muhammad terang kene iki. Sing ngemutan nggih, Habib Muhammad terang kene iki. Indonesia dengan Hadramut memiliki kesamaan 90%. Sing beda gur beberapa tok. Satu kono usum cadaran, teng mriki dereng usum cadaran. Nah niku tok. Nomor kalih, teng mriku pengajian jaler-jaler kabeh. Sing wedok ning omah ngenteni sing lanang mulih, terus sing lanang ngramahke sing ning wedok. Nah coba nek dipraktekke Hidayah. Sing bapak-bapak tok sing rawuh, ibu-ibu ning omah, bapak-bapak kondur tekoni bojone, "Pak, entuk ilmu apa, Pak?" "Mbuh, pokoke lucu." Nah kan jenengan ngoten. Nah, niku bedane teng mriki kalih Hadramut nggih. Kenapa begitu, Gus? Karena Wali Songo niku nek teng buku sejarah kan ditulis pedagang dari Gujarat. Lah niki ya bener tapi ya kurang komplit. Ya padha karo Gus Ari saka Solo, terus kemudian kula ajeng teng Surabaya, kula mampir teng kanca kula teng Ngawi sesasi. Terus kemudian kula lanjut teng Surabaya. Ngertine wong Surabaya iki mau teko ndi? Wah, bise mau tiketnya saka Ngawi. Berarti iki Gus Ahmad Rifai dari Ngawi. Kan keliru. Sebab asalnya dari Solo, tapi teng Ngawi gur singgah sebulan untuk ngambil bekal. Saya pahami nggih? Nah, aslinya bukan dari Gujarat tapi dari Hadramut. Tapi dari Hadramut. Delapan wali songo kita itu semua nasabnya dari Sayyidina Alwi Ammul Faqih. Sayyidina Alwi pamannya Faqih Muqaddam. Semua Asegaf, semua Al-Habashi, apa boleh? Semua Al-Idrus dan mayoritas marganya Habaib semua sambungnya sampai kepada Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Nah, Sayyidina Ali ini punya kakak namanya Sayyidina Alwi sehingga disebut Alwi Ammul Faqih. Alwi pamannya Faqih Muqaddam. Sehingga dari Alwi Ammul Faqih ini turun ke Wali Songo. Delalah teng kitab kula sing badhe kula catet enten, Bapak. Tapi mboten gratis, tumbas. Oh, jenengane gratis, Gus. Ampun, ya mesake kula jenengane. Wis jenengan tekake uas jenengan mboten melu urun. Guyon nggih, guyon nggih. Bayar, Gus Ari mboten, ya gon nyepake hotel ngoten mawon. UAS tidak ada pembicaraan amplop sama sekali. Wah, beliau luar biasa. Mungkin kapan-kapan kula critakne nggih. Nah niku napa naminipun ada di buku yang saya buat itu ada. Nanti nasabnya Habib sampai ke Rasulullah. Saya ambil contoh Habib Anis. Ini saya dapatkan dari guru kami Habib Muhammad bin Huzain. Beliau menceritakan nasab kakek beliau kepada Rasulullah. Kemudian juga nasabnya Wali Songo. Saya ambil dari kitab yang Muktabarah sampai kepada Alwi Amul Faqih. Jadi itu dari ulama Hadramut, dakwah pertama rutenya ke Gujarat, India. Terus kemudian ke timur lagi ke Nusantara. Karena kita mendapatkan dakwah dari ulama-ulama Hadramut, maka Itulah bukti yang pertama. Apa buktinya? Nek kita dari Hadramut ilmunya, madhabnya sama. Kalau saya pernah ke Mesir, orang Mesir itu masih 50-50 atau mungkin selawe-selawe. 25% Hanafi, 25% Maliki, 25% Syafi'i, 25% Hambali. Bisa dilihat dari Grand Syekhnya. Grand Syekh niku saat ini pemimpin akbar di Pondok Pesantren Al Azhar. Itu tiap periode ganti madhab tergantung Grand Syekhnya. Delalah yang paling ngalim dipilih musyawarah Hanafi, maka yo Hanafi kabeh. Maliki yo Maliki kabeh. Jadi tidak ada satu madhab yang mayoritas. Berarti Indonesia bukan berasal dari Mesir. Bukan berasal dari Tunis, bukan berasal dari Aljazair, bukan berasal dari mana, bukan. Tapi dari Hadramut. Kenapa? Karena 90% ulama Hadramut yang ahlu sunnah Syafi'iyah semua. Bukti nomor satu. Bukti nomor dua sing jenengan nggo niki. Niki basa Arabe sorun. Sod alif ro nun, sorun. Yo sarung. Mboten izar. Izar niku nek teng Saudi. Wong Hadramut nyeluk niki mboten izar tapi sorun. Sarung yo sarung. Dan orang sana itu memang sarungan semua. Orang sana sarungan, sarungan semua. Nah, bukti yang kedua. Bukti yang ketiga, istihsan, yaitu adat istiadat yang menjadi kebiasaan yang ini diambil dari sunnah Nabi. Maulid di Yaman yang mengajarkan. Sampai Raja Mudofar itu banyak ajaran-ajaran yang di Yaman. Raja Mudofar itu raja yang pertama kali bikin ajaran maulid. Ahlu sunnah sunni. Kemudian apalagi Yasinan 3, 7, 40 sampai seterusnya. Itu saya pernah ikut dan sing diwaca Yasin. Sing diwaca Yasin, kemudian tahlilnya hanya beda urutan. Kalau urutan para habaib, kulhu falaknas dibaca di tengah ke belakang. Kalau kita kan membaca kulhu falaknas dibaca di awal. Kalau beliau tahlil langsung, wong jenenge tahlil yang ngucap la ilaha illallah. Maka tahlil yang pertama langsung afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Perbedaan yang kedua nek awak dhewe subhanallah bihamdi subhanallahil azim, nek para habaib mboten, subhanallah bihamdi subhanallahi wa bihamdi, ngoten, mboten nganggo hil azim. Dan 90% adat istiadat kita sama semuanya. Haul, maulid, nopo-nopo. Bukti bahwa kita adalah orang-orang yang didakwai oleh beliau-beliau yang berasal dari Yaman, dari Hadramut dan bermadhab Syafi'i. Kok enten tonggone jenengan sing ngomong, kata Gus Ari kan nganggo madhab Hanafi ora apa-apa. Nek nu aku nek ngimami tak ora usah maca basmalah. Sebab aku melu madhab Hanafi. Kata Gus Ari kan boleh ikut madhab Hanafi. Mungkin rampung sholat jenengan lungguh nih. Terus jenengan tekoni, jenengan nganggo madhab Hanafi ora apa-apa. Kula tak tekon, kitabe madhab Hanafi jenenge napa? Ya penak to? Jadi ngaku madhab Hanafi, kitabe madhab Hanafi arane napa? Loh, wah, aku ora saka kitab. Lah nek ora saka kitab, jenengan ngerti niku madhab Imam Hanafi saking pundi? Napa jenengan mondok pondok Indonesia sing di situ mengajarkan madhab Hanafi pundi jenenge? Atau jenengan punya guru, guru jenengan sampai kepada Imam Hanafi pundi? Jangan-jangan jenengan gur ngeles. Asline jenengan melu Imam Samidi. Nek gandeng Imam Samidi sesat, jenengan totok, wah, aku lak melu Hanafi ya, gaya berarti. Nah, awak dhewe ora model melu wong sing gaya-gaya. Nek memang betul bermadhab Hanafi, ayo jenengan ngaji kitab apa? Wong kita ini belajar muqaranah madhab juga. Kalau di kuliah S2, perbandingan madhab itu 4 SKS satu semester. 4 SKS itu berarti 16 kali 2. Piro? 32 pertemuan. Satu pertemuan satu jam. Niku kuliah bayar per bulan 2 yuto. Jenengan rawuh Senin ora bayar dikei snack. Ngakon kula nerangke niki. Wah, ya moh kula. Loh, kita juga belajar madhab, tapi jenengan sing gaya-gaya niku, ayo jenengan belajarnya di mana? Jangan-jangan memang sok-sokan aja. Nah, jenengan memang muridnya Imam Hanafi, punya jalur sampai Imam Hanafi, lu nggak apa-apa. Saat ini kita kan rote karo wong sing ngaku-ngaku niku to, Pak. Melu kajian Habib Lutfi pisan pindho, terus kemudian wis gawe majlis wis gaya, dan iki enek wong ngaku Gus iki. Kang sapa mau Gus. Kowe yang didi go Habib Lutfi. Kowe iki ngaji Habib Lutfi kapan? Sampai ketika almarhum Kiai Abdullah Saad tesih wonten, kula sowan pribadi kepada beliau sama Buya. Tanglet, "Kiai, Gus Fulan iki majlise wageng teng Wonogirinan, teng Pacitan, teng Magetan, teng pundi, Gus Fulan iki. Ngakune murid Habib Lutfi. Saestu ta? Balah apa? Kuwi gor tekane Quran ping 3 ping 4 teng Habib Lutfi karo semua orang welcome, dipoto ning ndi ngaku murite. Kathah mboten ngoten niku? Kathah. Ya maka beliau, maka jenengan tanglet sapa ada ring satu ring duanya Habib Lutfi. Saiki enak wong ben malam Kemis teko dengan Habib Syekh. Terus ngaku, "Aku murid Habib Syekh." Habib Syekh iki apa jariku pokoke. Lho, kok penak men? Apa jarimu jare Habib Syekh? Dan lain sebagainya. Jelas nggih? Maka hati-hati karo wong sing ngaku-ngaku. Lah nek awak dhewe melu madzhab Syafi'i, memang guru-guru kita sanadnya kepada Imam Syafi'i semua. Ada tetangga kita yang ngaku madzhab Hanafi, monggo, tapi mana bukti jenengan ngaku madzhab Hanafi? Jangan-jangan jenengan mikir dhewe terus gue tak gatoke dhewe. Jenengan ikut madhab Hanafi pun kok kemudian jenengan di Indonesia berdakwah ngajarkan madhab Hanafi, itu tidak bijaksana namanya. Tidak bijaksana. Maka we wong-wong sing ngaku bijaksana bijaksana. Nek ning Indonesia aja bodoh setu. Ngono kok ngaku bijaksana. Bijaksana ki bodohmu ahad. Bodone sebab ini pemerintah 99% mayoritas ormas di dalam pemerintah semua setuju. Bahkan ormas-ormas yang kaya beda dengan pemerintah, oposisi itu pun dalam ru'yah sama kok. Nah kan bijaksana itu ayo kita satu suara melu sing mayoritas. Wong mayoritasnya bener. Nek salah, salahno, salah neng ndi? Aku melu demo ora apa-apa. Jadi yang kita ikuti bukan pemerintahnya sebenarnya. Pemerintah delalah masih dijaga oleh Allah sehingga bener, awak dhewe melok. Mungkin saya nek ditakdirkan Allah dakwah di Afghanistan, maka saya mboten maksa madhab Syafi'i. Saya jadi madhab Hanafi, sebab napa? Teng mriku mayoritas Hanafi. Sami kali ndek wingi lho Habib Muhammad dawuh. Jenengan ketika ditekoni wong, "Pak, anake Nabi Ibrahim sing disembelih iku jenenge sapa?" Sinten naminipun? Nabi Ismail kabeh jenengan nyebute. Sebab nopo? Sebab sing jenengan eloni madhab Syafi'i. Ha coba nek kula nganggo madhab Maliki, "Bapak-bapak, ingatlah ketika Nabi Ibrahim alaihissalam menyembelih putranya yang bernama Nabi Ishak." Wah, jenengan mesti pas rapat sesuk Gus Sari ora usah diundang meneh. Nyebut Nabi kok kleru. Eh, ngoten ta jenengan? Padahal nopo? Padahal cara madhab Maliki sing disembelih Nabi Ibrahim niku mboten Ismail tapi Ishak. Sebab nopo? Nama putra Nabi Ibrahim yang disembelih oleh Nabi Ibrahim tidak disebutkan di dalam Quran. Maka Imam Syafi'i hanya mencari tanda-tandanya. Oh, nek cara aku tanda-tandanya mempel ning Nabi Ismail. Maka kemudian semua pengikut madhab Syafi'i ngarani Nabi Ismail. Tapi mungkin jenengan teng Maroko, di negeri Maghrib, kapan hari kita pernah kerawuhan juga si Muhammad Yasin yang kita bawa juga di Tomboati, kita bawa di Karanganyar, karena ada dua tempat, Karanganyar kota tempat Pak Yuli pengurus NU sana, juga ada di Jumapolo. Itu juga saya tanya, face ini jenengan sopo Nabi ini? Nabi Ishak. Sebab nopo? Maroko rata-rata bermadhab Maliki. Ya ini lho, Pak. Perkara crita mawon iso geger kok. Nah, ini nembe nembe perkara crita. Belum nanti ajaran-ajaran yang lainnya. Maka kulo umpami ditakdirkan Allah, kowe kono ning Afghanistan, kulo sing dadi madhab Hanafi. Dan itu memang betul-betul guru-guru kita begitu. Simbah Yai Maimun niku dikinten gurune sinten? Guru beliau utama adalah Abuya As-Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, abahnya Sayyid Muhammad. Beliau namanya Sayyid Alwi, pengarang kitab Ibanatul Ahkam, bin Abbas Al-Maliki, madhabnya madhab Malik. Tapi ketika datang Maimun muda untuk ngaji kepada beliau, minta Simbah Kiai Maimun iki minta sing Gus Najih, putranipun beliau yang sekarang jadi pengasuh. Abah niku, Mbah Mun niku, ndek mben pas nom-noman pertama ngaji niku pengen padha karo gurune sak fikih, pengen diajari Maliki. Kata Syed Alwi, "La Maimun, ndak Maimun. Kamu di sini saya ajarkan madhab Syafi'i. Kenapa? Nanti pulang ke Indonesia kamu dakwah, kiai-kiai di sana sudah bermadhab Syafi'i semuanya." Podo-podo ganti niku sesuatu sing salah diganti karo sing bener. Dan saat ini wis bener terus ajeng jenengan ganti. Wis ora mungkin ditampa, padu sisan. Ya ngoten nggih. Raja Harun Ar-Rasyid. Namanya pun Raja sinten, Bapak Ibu? Harun Ar-Rasyid. Niku hidup sezaman dengan Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas. Delala juga hidup sezaman dengan Imam Abu Nuwas. Hah, imam sing seneng guyon niki komplit. Imam Harun Ar-Rasyid ulama jadi raja. Imam Maliki ulama tapi galak. Haram. Wah, Imam Maliki. Dandan gagah nganggo iki haram, iki sah, iki haram, iki sah. Imam Abu Nuwas ulama senengane guyon. Ulama senengane guyon. Nah, teng Indonesia nggih komplit. Wenten napa namanya ulama. Ulama dadi raja, wenten mboten? Enten. Sapa? Ya Gus Dur misale atau Pak Maruf Amin gitu. Terus nomor kalih ulama sing tukang fatwa, wenten komplit, MUI dan lain sebagainya. Ulama sing seneng guyon nggih enten komplit. Maka Imam Harun Ar-Rasyid menika saking cintanya kepada Imam Malik, maka beliau mengatakan, "Imam Maliki, saya kan raja. Saya akan perintahkan seluruh mudin, seluruh imam Masjid Agung untuk mulai sekarang mengganti madhabnya menjadi madhab Maliki. Sebelumnya Hanafi." Apa kata Imam Malik? "Ini nek kula sing dadi Imam Maliki." "Heeh, bener kuwi cocok. Rubahan kabeh. Nek kula dadi Imam Maliki." Tapi Imam Maliki enggak. Apa kata Imam Maliki? "Sesuatu yang sudah benar ndak usah diobrak-abrik." Wis bener. Sesuatu yang sudah benar ndak usah diobrak-abrik. Ya sudah, biarkan. Madhab Hanafi ndak usah Hanafi. Nah, saat ini jenengan sing ngakune madhab Hanafi, pertanyaan nomor 1, jenengan itu Hanafi saka pundi, sanade pundi, jebolan pondok pundi, kitabe jenenge napa? Umpama iso nyebutke kabeh, kita akui dia memang bener-bener penerusnya madhab Hanafi, tapi yang kedua, jenengan teng mriki mboten bijaksana. Wong hatta Imam Masjidil Haram Syekh Abdurrahman As-Sudais, jenengan saat ini klik teng Google, teng YouTube, Imam Masjidil Haram Syekh Sudais mengimami sholat Jumat di Masjid Istiqlal. Beliau imamul imamiyin, beliau imamnya para imam. Semua imam yang mengasihi beliau, Syekh Abdurrahman As-Sudais, imam besarnya Masjidil Haram. Itu sejak beliau kecil sampai dewasa tidak pernah basmalah dibaca keras, dibaca pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ketika beliau dirawuhkan ke Masjid Istiqlal Jakarta, kemudian mengimami sholat Jumat, maka beliau takbirnya sedekap ala madhab Syafi'i. Allahu Akbar. Sedekapnya mboten teng dhuwur dodo, dateng dhuwur dodo niku bid'ah. Wih, rungokno, sing sedekape teng dhuwur dodo niki malah bid'ah. Sebab bertentangan dengan imam empat madhab. Nek Imam Maliki justru sunnahnya enggak sedekap. Jadi ngejejrek tangannya. Allahu Akbar. Ngeten iki. Ngejejrek ngeten iki. Nek jenengan ngerti wong salat ngeten iki, aja jenengan jak omong. Niku wong salat. Hah? Wong kok dijak omong, "Gus, tak jak omong meneng wae, Gus." Niku salat. Aja jenengan jak omong. Oh, tangane ngene jenengan jak omong, "Iki pundi, Pak?" Aja. Saya nomor kalih, madhab Imam Syafi'i ditaruh antara dada dan pusar, tengah-tengahnya teng mriki niki. Kalau Imam Hanafi pas diudel, Imam Hambali ngisore udel sithik. Ah, Imam Samidi ya pol ngisor. Mbung dari nopo mboten paham kula nggih. Nggih, jadi sing teng dhuwur dodo malah nggak ada ulama madhab yang mengajarkan. Lah, Imam Syekh Sudais karena tahu di Indonesia madhab Syafi'i, maka beliau begini sedekapnya. Yang nomor 2, ketika baca Al-Fatihah langsung dari awal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung basmalahnya dibaca keras dari awal. Loh, iki imame jenengan. Jan jenengan aku, ayo tiru Mekah, Mekah basmalah alon. Wong Mekah rene basmalah dadi banter. Sing mbok tiru berarti sapa? Jojo sing ditiru ontone Mekah. Nek ontone Mekah ora maca basmalah nggih bener, memang ora iso ngomong onta niku. Wis, jenengan tiru ontone, mboten imame. Wong imame dibeto mriki basmalah dadi banter, kok jenengan ilang basmalah. Niru imam napa niru unta? Niku pertanyaan iki.